Bismillahirrahmanirrahim. Wa qudratun iradatun wa ghayarat. Lan Allah di sifat kudrah. Iradatun tur di sifat iradah. Wa ghayarat lan bedani apa sifat iradah amron ing perintah. Wa ilman lan bedani sifat ilmu. Maksudnya Allah ngersakno Abu Jahal iku kafir. Nggih Allah ngersakno Abu Jahal kafir. Tapi Allah merintahno Abu Jahal mukmin. Iku jenenge apa sifat iradah iku beda mek sifat amar. Maka Allah selalu memerintahkan kebaikan. Tapi apa artinya perintah itu di depan kersane Allah sing ngersakno wong iku gak pernah baik. Ya sampeyan delok teng sarah qauluhu amron ya. Sampeyan delok teng sarah amron min awamirihi ta'ala. Faqat amara Allah. Mongko teman-teman merintah sapa Allah taala Abu Jahlin bil iman. Allah merintahno Abu Jahal kon apa? Iman. Tapi wa arada subhanahu wa ta'ala kufrahu. Napa kufrahu. Jadi kamane iroda ya ben iroda, amar ya ben amar. Nah, makanya Mu'tazilah berpendapat elek itu karepe setan karena Mu'tazilah enggak bisa menerima konsep masa Allah merintahno kemudian berkehendak yang lain. Nah, cara ahli sunnah ya mungkin wae. Kayak ngene lho kemana. Kowe di santri nakal, raine serai nakal gak sregep. Terus kowe men ngongkon sregep. Kowe ayo roh nak kongkonan iku ora berarti di depan wong sing ora bakal sregep. Paham ya? Kayak aku ngomong kowe Kang sing alim alamah, ora rai-rai gak meyakinkan ini kan ya ora iso. Tapi mosok sak kiai mendingan Kang sing bodho kan ya ora mungkin. Ya akhirnya ngongkon Kang sing pinter. Nah jangan ya rada ngerti nek ora bakal terjadi. Jadi kamane Allah merintah itu mergo barang apik tentu itu diperintahno. Tapi tetap kejadiane sesuai kersane Allah. Ini wa ghayarat amron wa ilman. Ilman karuan Allah ngutus Abu Jahal iman. Ya Allah ngutus Abu Jahal iman. Tapi Allah pirsa nek Abu Jahal berakhir kafir. Iku jenenge Allah. Iroda iku ghayarat amron wa ilman war ridho. Karuan Allah ngutus Abu Jahal iman. Allah ya ridho nek Abu Jahal iman. Tapi kejadiane kafir. Kama kejadian bakal sahabat kang tetep apa. Wa ilmuhu ta ilmune wa ta'ala wa yuqalu lan ora kana den ucapno apa ngene muktasabun ta ilmune wa ta'ala iku digolek-goleki. Nah kowe kudu yakin nek ilmune Allah taala iku ora muktasab. Jadi Allah taala iku ora iso misale Allah taala terus koyo analis koyo pengamat apa wait and see. Wah didelok sik. Jadi misale Allah taala delok piye perkembangane santri. Sik aku tak delok perkembangane ora ono ngono Allah gak perlu melihat perkembangan. Jadi misalnya Allah mbok lapori Gusti zaman akhir kata corona, sik to tak golek datane sik ra iso. Berarti Allah nyari-nyari data. Allah wis pirsa tanpa mencari-cari. Tahun sakmene terjadi corona terus wong keweden. Sing marat-marat ra wedi ra mangan. Terus ono wis pirsa kabeh. Paham ya? Sing wedi pejabat kadang wedine mergo tugas, iku pirsa kabeh. Ya iku ora usah ngenteni nyari-nyari. Dadi ra iso Allah mbok lapori terus sik tak pertimbangno sik ora ono niku. Ilmu Allah Ta'ala itu la yuqalu muktasab, tidak bisa dikatakan mencari-cari atau dicari-cari. Wis otomatis berso. Ada Allah ora perlu rapat, gak perlu apa wae, kabeh yang terjadi sesuai ilmu Allah Ta'ala. Penyelesaiannya ya bodoh. Ketika Allah ngendali selesai ya selesai, tapi dari awal wis berso. Umur kamu sekian, jatah rezekimu sekian. Ora kok Allah nyari-nyari. Api wong ini tak kei dhuwit ta ora. Tak pikir sik ya ora ono ngono wis pokoke otomatis kabeh minal azal ila kido idunya wal akhirah entek semua kabeh ku wis sesuai skenario ini Allah Subhanahu wa taala. Nang iki ora usah nyesal, kelek ora usah nyesal, goblok ora usah nyesal sok ben ndek bojo cerewet ya ora usah kabeh nikmati kabeh bertane Allah. Paham. Mulane sampean bojomu terwewet terus ya wedek kowe wong hebat. Cerewet ora darah tinggi. Suatu saat kok bojomu mati mergo darah tinggi. Wanjane kudune tok keredok. Wis pokoke terus. Wis moe wa ilmuhu wa la yuqalu muktasab. Fatwa mongko anu to sira. Fatwa mongko anu to sira sadilal haqi ing dalan kebenaran. Watroh lan bunga ngosira, watroh lan bunga buang ngosira ariyaba ing grogro keraguan. Terus kowe kudu yakin nek kabeh sing terjadi pada kita iku kabeh kersane Allah. Soal kowe kadang ngeluh nasibmu wis imbo-imbo wae. Imbo-imbo ngeluh sawangane. Kan ya lucu, misalnya kira tau ngeluh. Ya lucu kan.
duwe ra duwe melarat terus gak tau ngeluh sawangane kan koyo malaikat no. Pantes-pantese ngeluh. Tapi yo ngeluhe iku mung lucu-lucunan ae, pantes-pantese manusa yo ngeluh. Tapi rasa mbok jero-jero. Soale kulillah sumadharhum fi khawdihim ya lakum. Kayak sampean niru aku lah, aku dadi kiai ora tau ngeluh. Terus santri pinter goblok setengah goblok ya kabeh kerja apa itu. Pangeran nek ngersakno ki iso. Kanjeng Nabi kurang tope. Ku yo ono mate sing munafik. Nabi tenang ae. Manjane kuwi kabeh kersane. Terus Nabi protes, Gusti kula niku nabi paling top, gak ada umat munafik. Isini-sini kula ora ono. Ya santai wae Nabi yo, santai. Munafik ya kersane pangeran. Kok menawa kira munafik goblok tok enteng apa? Ora saya tenang ae, tenang. Aman apa? Aman. Hayatuhu kadal kalamu sam'u sumal basar bi izi atana sam'u. Lan iki salah. Hayatuhu terautai Allah di sifat hayat urip. Sifat hayat itu otomatis artinya kalau Allah punya sifat kudrah, punya sifat iroda. Sifat kudrah iroda tentu tidak bisa menempel ke zat yang tidak hayat. Karena ciri utama kudrah berarti mesti identik dengan hayat. Masa kowe iso muni mayit iki kuwasa mangan ya lucu to jin mayit kok kuwasa mangan kan paradok. Sing jenenge kuwasa mesti nempel ning hayat. Mulane ana ulama sing ora nyifati Allah hayat, perkara nek wis otomatis angger kudrah iroda ya mesti hayat. Tapi ya hayat itu ya penting ya kudu mbok omongno nek Allah di sifat hayat. Meskipun itu sifat sing identik napa? Mesti ya otomatis kan wong iku mangan, berarti wong iku hayat kan. Wong iku mlayu, berarti wong iku hayat. Nah ning Allah nggih ngoten, Allah kudrah berarti hayat, Allah iroda berarti hayat, Allah kalam berarti hayat. Kada al-kalamu, temkene al-kalamu di sifat kalam, as-sam'u sifat mendengar, sumal basar mengkono sifat ningali. Bidi lan mengkene ata teka nak ing kita apa as-sam'u apa dalil sam'iyah, dalil sangka Allah Ta'ala. Bidi lan mengkene ata teka nak ing kita apa as-sam'u dalil sing kita dengar sangka Quran lan hadis. Nah niku kula terangno. Iki rumono tenan. Iki bedane wong alim mbek ora. Wong alim iku rada ribet. Mane kula mbek wong alim kagum. Wong alim ribet kadang. Kita terangno yo hati wong alim. Kira paham lho kok rumono. Aku yakin kira paham, tapi rumono. Engko sesuk paham, napa? Ada hal-hal sing cara wong alim mestine iku gak setuju. Tapi iku pangeran ngersakno ngono ya akhire setuju. Yaiku sifat kalam, rumono kalam sama basar ilmu. Ya. Tak balinnya ya kalam sama dasar ilmu papat ya rungokno ya itu bola wale sama dasar kalam ilmu cara wong alim ya engko kowe bayangno dhewe dadi wong alim bayangno dadi wong alim cerdas paham terus ramen urusan utang duit nasib terus koyo kula mboten ate mikir nasib kula piye sok ben jatuh ora kula jatuh ya seneng mulya ya seneng ora mulya ora jatuh ya seneng wae kula sanad kersane Allah. Nah, kowe kan gak wis mlarat berontak kok. Gusti, jenengan kok gawe kula ngeten maksude piye? Ya maksude ra piye-piye ben gawe wae napa. Wong mlarat ku luwih berontak ya. Mane kasal fakru ayakuna wa kufron, mulane nyerempet ke kafiran. Tapi ora berontak ya ora iso. Ora berontak mlarat mulai bae bapake sampai dhek. Iku yo mangkel tenan ajene cara ora berontak kuwi. Ya rungono ya sama dasar kalam. Awas ki narafam kafir. Tapi ki khase wong alim. Kowe ra paham ra apa. Nah, misale rungokno tenan. Aku ngomong ini misale, nggih bayangno teng kula piyambak, ora usah bayangno teng Allah yen teng kula. Qultu inna zaidan alimun. Inna zaidan kok imun. Misalnya saya mengatakan kana zaidun qaiman. Ya, saya mengatakan kana Zaidun qaiman. Zaid sekarang berdiri. Sampai saya mengatakan itu karena apa? Karena saya tahu. La natakallamu bidzalik illa waqad alimtu anna Zaidan qaiman. Saya tidak ngomong itu kecuali kalau Zaid itu memang berdiri. Berarti kalam sama ilmu itu satu. Ya takallamu bihadza maka ya'lamu bihadza. Atau ya'lamu hadza fa yatakallamu bihadza. Kok udah hadza kemana ya paham ya? Berarti ono kalam, ono ilmu. Nah, saiki padha ketika dikabari akhbaroni Zaidun wa sami'tu min Zaidin anna Amron qaimun. Saya dengar dari Zaid bahwa Amar itu berdiri. Berarti akibat dari mendengar adalah tahu.
Misalnya aku dikabari, Gus santri jenengan niku wis melarat tukang lamun. Ya bener. Berarti dari dikabari menjadi tahu. Itu sama. Basor ya sama. Absortu wa alimtu annaka qaimun. Berarti basor yujibul ilma, napa? Nah. Maka cara Imam Asy'ari, Imam Maturidi, al-kalam yatakallamu bihadza berarti ya'lamu hadza. Ya'lamu hadza berarti yatakallamu bihadza. Berarti sama, kalam ambek ilmu sama. Yasma'u hadza berarti fa'alamu hadza. Paham ya? Dengar maka menjadi tahu. Melihat maka menjadi tahu. Maka ta'alluqe sifat kalam sama basor ilmu itu sama. Ta'alluqe adalah ma'rifatul ma'lum ala ma huwa alaih, menjadi tahu. Paham ya? Jadi lah nak ngono, gunane apa kok ana sifat papat wong muta'alake sitok, iku berkesimpulan menjadi tahu. Paham ya? Terus dari Imam Asy'ari bizi atanasam wis ora usah mikirmu pokoke pangeran iki istilahno date samiun basirun mutakallimun wis ngono ora usah mbok takok gunane apa sifat sami wong akhire ya ya'lam gunane apa sifat basir wong kesimpulane ya ya'lam iku cara pikirane wong pinter alhamdulillah ke wong bodho ora mikir ngono lha iku pinter wae aku lare gumeng kadang wong bodho iku wis pinter wong bodho kan enak sami basir apa dat sing rungu lan sing mirsani kan gak mikir. Padahal asline iku nak mbok pikir lho. Lah apa Gusti ada samiun basirun? Kok gak digenti alimun yang maknane padha. Bagaimana nak mending ini malah kafir ya. Allah itu mendengar di konteks-konteks yang perlu didengar. Basirun yang bisa dilihat loh. Ya malah keliru tuh. Berarti ketika masmu'at Allah ra basor. Ketika mubasarat Allah gak sami, malah goblok meneh ya. Paham ya? Ya pokoknya malah nak wong alim nak manani malah ra jelas. Kena di kiai alim alama usul ning pangeran si maknane inna wa ta'ala samiun sing pirsa basirun sing pirsa. Mesti murid juga piye kiai itu. Sami ku mendengar, Mbah. Sami kok pirsa, sami ku mendengar. Tapi dari sing alim lah ya contoh nek mendengar terus dadi apa? Pirsa. Lah apa pirsane Allah ngenteni mendengar? Berarti kita kok ngono. Kuwi tak takoki, apa pirsane Allah ngenteni mendengar? Mboten kan? Tapi nak goblok ora tau mikir ngono. Mulane kula ini syukur di murid goblok tenan. Iku penting. Dadi ora ana wong bener tauhid kaya wong goblok. Wis ngandel. Lho kula ora ngene nate berdoa mbek Mbah Mun teng MGS diterangno ngene. Mbah Mun dhewe aku seneng gak murid goblok. Tapi nak muridku goblok kabeh yo iso dadi kiai. Lah tau diterangno wong loro nek iku tunggu yo kan. Kok murid goblok ku guling-gilingan nak donya ku gak ruwet ngono. Gak usah mikir ngono. Allah ya samium basir. Samiun dat sing midamet. Oh, dadi Allah dengar apa saja. Basirun sing mirsani pirsa apa saja. Iku nak wong goblok mesti ra iskal. Ya nyaman. Nak wong pinter kan iskal. Dengar apa saja. Dengar menjadi tahu. Melihat menjadi tahu. Ini satu sifat muta'alaknya sama. Mulane kabeh iku mbalike ning ilmu. Napa? Ilmu. Tapi lah ilmune Allah iku ora butuh menunggu mendengar, menunggu melihat. Tapi faktanya Allah ya mendengar, ya melihat. Gitu loh. Menunggu sama ya. Makanya kena maknane ngene inna wa samiun dat sing mendengar. Tapi ilmune Allah Ta'ala ora disebabkan mendengar. Tapi Allah selalu mendengar. Gitu kan? Udah diwali kan, ada ngono jadi wali. Wali jalur ilmu, napa wali jalur ilmu. Wali ku macam-macam. Jalur ridho be kodok kodar ya wali. Kalau kowe goblok ridho banget. Ya niku ya wali. Kayak fakir diuji fakir, bojo judes kok ridho ya dadi wali. Cuma kok mati stroke ngono, tapi ya. Iya wali. Ya tapi ya wali, ya. Ono wali jalur sugih lho, mau iki wali. Paham ya? Tapi ono wali jalur ilmu paling ruwet, napa? Paling ruwet. Kudu cerdas, kudu ruwet. Peminatnya ada banyak, ruwet. Ya napa? Ruwet. Mulane cara Imam Maturidi sifat Allah Ta'ala itu mau 13. Jadi ahli sunnah kita itu kan ahli sunnah ala as'ariyah. Mulane ahli as-sunni al-as'ari. Sebenarnya kita ahli sunnah yang beraliran asy'ariyah atau asy'ari. Kalau Imam Maturidi ngitung sifat Allah Ta'ala mau 13. Mergo dekne iku mbuak sifat maknawiyah, napa? Ambek sifat wujud
ambek sama basar kalam didadekno sitok ilmu. Masyhur mau ya sama basar kalam sitok dadi ilmu. Mergo wau. Ya saya ulang lagi. Saya mengatakan Zaidun qaimun. Berarti alim tu anna Zaidan qaimun. Berarti atakallamu bihadza li anni a'rafu hadza. Paham ya? Utawa nasma anna Zaidan alimun. Artinya a'lamu anna Zaidan alimun. Bitorikis sama. Apa? Bitorikis sama. Karena mendengar. Atau alim tu anna Zaidan alimun. Artinya ya alim tu anna Zaidan alimun bitorikil ilm. Jadi fal basar ya yu'addil ilma wa sam'u ya yu'addil ilma wal kalam ya yu'addil ilma. Nah, menon ta'aluke kabeh ku ilmu.